ana den candak mustakane nenggih Sang Resi Manik Sasmita dening Bambang Wisanggeni den sampluk mawi asta ingkang wis ngregem ali-ali Manik Limo mangkono kobar dadi awu babar Sanghyang Girinata. Niat langening kalanggana klara panda muncar dinon lerga konang babar pisan ora nduga mono jebul sing ngombyongi lan ndekengi para sata kura malah simbah Bathara Guru. iya pancen kaya ngono Bambang Wisanggeni lan aja kleru ya nggih nadyan kaya ngapa lan kepiye pancen ulun mung bakal ndadar marang ketrimane Bambang Wisanggeni nibarate kaya wit-witan saya gedhe angin ingkang nempuh bandang anrajang watone oyote oyotan probeda kaya tekad santosa hanuju marang rahayu mesti wae trep minangka tandha-tandha karaharjan kaya dene Bambang Wisanggeni. Wis sakrepe para kawula ripalungguhan iki sing nangis mbutuhake pengayoman ora ketang mung sak kemprangan dadi ratu ana negara Ngastina dandanana kahanane praja. Jeneng kita wis abusana kaprabot nganggo tetenger utawa jejuluk Prabu Darma Wasesa sing tegese anggenmu makarti tansah gedhekake kelawan dharma. Dharma tegese makarti tanpa ngarep-arep kelawan apa wae. Wasesa tegese duwe kekuatan sing kanggo srana mulyakake sagung para kawula dasih. Samubarang sing wis ndok cekel gunakno kanggo ngayomi wong cilik. Makarti Narendra Anyar Katon Ngastina Prabu Darma Wasesa yekti nindakaken sama beda dana denda nadyanto sanak kadang yen perlu pepundhen darbe kaluputan yekti kudu pinatrapan paukuman tanpa beda kalian para saka Kurawa Ratu Ngastina Sindayudana sedaya den jeblosake pakunjaran dening Sang Prabu Darma Wasesa. Pasasat kaya obor ingkang madangi petenge para kawula Ngastina.
sanggeling kang jumeneng nata negara Ngastina. Iya Kanjeng Rama aku nyuwun pangestu. Lan aja nganti kleru anggenku dadi ratu ora mendem karo kelungguhan raedan karo jabatan. Nadyan mung sak kemprangan aku kepengin nata negara iki mulyake sagung para dasih. Niku panggayuh ingkang luhur. Tur dasaripun kanistan kamurkan ingkang dipun tindakaken dening para sata Kurawa samangke. Duryudana lan adi-adinipun sampun mangcemplungaken wonten madyaning paukuman utawi pakunjaran. Mila mbuh sesasi rong sasi setahun rong taun sampeyan yen dadi ratu mesti kula dukung. Pramila saking menika klungsuk-klungsuk kula badhe nderek udu dadi ratu niku beda kaliyan para kawula. Yen para kawula niku wenang ngatur karo uripe dhewe. Nanging ratu kuwi menungsa ingkang sinampiran pakaryan. Ngatur kendho kencenging pranatan butek beninging swasana